Anjingan ya. Kenal apa lagi? Karena nanti. Hah? Nanti. Aku wedi yang. Wedi ngopo? Hah? Wedi ngopo? Kenal apa lagi? Lape nyopo? Spill anjing. Kok pindah anjing? Aku ini pengen dan pemirsa dan pengen lu anjing apa tau jenengnya ini. Oh gak usah. Gak usah. Tapi mau anak najis kok ya? Iya lah. Najis? Kok mbak cakal? Najis? Kan bisa suntik lu. Lek air liur ya? Nah ya kan bisa suntik sekali air liur. Eh, jenengnya hewan kan air liur ya mati. Goblok. Kok aneh ya? Jangan lu tak blesek nih. Tapi kan harus dikaya vaksin. Oke guys, kayak pengen nabok silite. Oh, pengen aku silite aku. Silite sendiri ya, karena silite. Nabok silite sendiri, aku kuih ini lah. Alayo, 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 gemoy. Mas ya guys, gak ada guys. Loh, alayo, lucu tau. Ini perajinan. Kira apa ya, Gio? Kayak serigala kira ini. Nami ngomong-ngomong. Ngomong halo, kayak jenenge Miss Karo Ser ngono. Miss Ser ngono. Ah, begitu ngerti wanine gur ning aduan, Pak. Wong kuwi. Ndak, aku kuwi penasaran iki iki kire apa iki? Kuwi kire anu kalu pelacak. Enggak, ganas tenan yo. Ih, ora tenan ya. Kayak pakanane daging kok kae. Pengen jadi anteng lah. Lah. Lho, mangrane apa golek? Kayak iki goleki nyusuh ae. Ganas men. Yo ingu kira kaya kaya mau yo gemoy ngono kaya. Kuwi kira penjaga rumah kuwi. Yo. Oke, ilate malat-malat. Malat-malat ngeri.